Yo, diaturi jumeneng sarunge genduk lintang kairo ya kepareng wis marak sowan. Oh, ngono ya. Ya diaturi supaya munggah panggung. Ayo Mas Gareng jajak. Ya, Belok genti. Ya. Go ngiringi Gareng jajak sing lagi naik daun. Ya. Lagi laris-larise no. Ya, tanggalan iki 30 ki dhek iso tanggapan ping 40 kok, Nduk. Ya. Saking larise ngono. Wayangan dijogeti, campur sari dijogeti. Jaranan dijogeti. Aja meneh kok wayangan jaranan campur sari. Wong ngebong boto ki lho dijogeti. Saking larise. Oh, ngono ya. Ayo kanca ning gisik gembira. Iki Gareng isih enom, isih energik, isih semangat-semangate. Ya. Mula dipilih dening warga masyarakat utawa panitia supaya ngregengke, gayengke ing bengi iki. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu. Yung canggih Mbak Gus. Yuli Mbuk Pak Dalang pangestu panjenengan seger kewarasan Pak Saged sowan silaturahmi wonten laladan ngendi? Mungkung. Derek wewengkon Kecamatan Rejoso Nganjuk. Alhamdulillah kula niki kelahiran Prodadi ning sasat uripe kula ni jagakno piyai Nganjuk. Kok iso ngono? Kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Kowe kok gek melu-melu aku. Boten. Aku ki kula ditangkap ning kota-kota ngendi komplit sak numun sewu sak etan kula lor kidul ning paling akeh dhewe penanggapku kuwi Nganjuk. Nek kowe piye? Sami. Kula iki nek ning Prodadi payu 350 teko kene kuat 600 kok, Pak. Pira? 600. Engko delok amplopmu 600 tenan lho ya. Aja Pak jenengan mensok mentolo to Pak. Mosok omongane dagelan kok dianggap tenanan. Apa-apa nek sing digugu lak guneme to. Iya nek ra dagelan wong dagelan kok digugu lho jenengan kok iso. Tur dasare kowe ning Nganjuk ki wis terkenal ya Reng ya. Wah mboten ya wis gur piyai kene iki ya. Nyatane lek ora terkenal apa kelakon kowe ditanggap pendak biar paribasane. Sok melu dalang A, dalang B, dalang C dan lain sebagainya. Ning Nganjuk kaya ngono kuwi. Wong kula ditanggap ora perkara terkenal kok. Perkara apik. Ora perkara apik. Perkara jogetmu apik. Ora perkara niku. Suaramu bergas. Ora. Lah ditanggap perkara apa? Wis ora uman pelawak. Ya randene ngono kok. Wong kuwi iki pilihan nomor 1 tumraping ketua panitia njenengane Pak Kami tuwa lho. Nggih, pangestunipun berkah barokah. Ya. Ringin kidul ing ringin kurung ing alun-alun kidul Kraton Surakarta ing Jawa Tengah. Apa kuwi? Piyai Mungkung bengi niki sami kumpul meminta nugroho Gusti Kang Maha Murah. Terus apa neh? Apa neh? Aduh lali ta aku. Nah, ya. Sego panjenengan yo ngono gugupi wong kok. Sego jagung sambele terasi, lombok abang sambele tumpang. Piyai Mungkung sugih rejeki dasar pane brambang ngepasi regane larang. Amin. Lungguh jegang ning tengah lawang, sila tumpang ceklan dodo. Bar panen brambang nanggape wayang, dalange kondang Kianom Dwija Kangka. Pas. Ning ngoro-oro ditanduri brambang. Nek wayah sore kudu disirami, pancen menika dalang sing pun kondang ora rame nek ra karo jajak Purwodadi. Ya. Oleh mempromosikan diri sendiri oleh kok. Ora apa-apa sing kula gumuni niki lho Pak. Apa? Sore panggung ditata, sound system teko, gamelan wayang siaga, dalang pengrawit pesinggen samapta. Sing rawuh penonton padha teka ijek disuguh sego ngene iki ragate entek pira mongko Mbak Lintang tok 20 yuta kula 20 yuta tujune dalange kok ora sepira cangkemmu rene tak kepruk boto tinimbang mbok kepruk aku tak lunga tak kok nyekel kami tuwa balaku dhewe bala apa? Kami itu apa?
pun kadung bolo. Wadung polo. Nggih no. Oh tak kira lek kami tua lembe nyekel rondo. Jenengan kok sembrono. Ning estu luar biasa Pak. Piye? Piyai mriki Masya Allah nyenengke. Tumplek-blek ning nuwun sewu niki ngomah pun dikancingi dereng. Ah syukur. Kompore wis dipateni Oh, porong. kompor-kompor. Sampun. Keran-keran air pun diumpet kabeh. Alhamdulillah dhuwit brambang disinggahno. Oh iya, syukur. Ya, kuwi demi keamanan kok. Betul demi keamanan. Mergo nek ditinggal mrene lali lawange ora dikunci iso uga gawe kapitunan. Lah. Maksudnya nek ora dikunci aku apa medun? Artinya apa? Ya golek sing lawang bukaan niku. Ya golek apa jenenge kuwi keamanan diwiwiti saka pribadi to Mas. Ijih leres. Munggahe tekan lingkungan, munggahe meneh tumrap bebrayan ya to. Kaya ngene iki acara seneng-seneng kaya ngene iki ora prayitno ngati-ati ya mbebayani ngono lho. Ning luar bisa digunakan kesempatan dalam kesempitan. Ning nek piyai mriki insyaallah aman. Aman ya. Aman wong kula pun jagungan nek piyai mriki iki ora enek jenenge wong kemalingan niku mboten enten, wong kelangan ning jero omah ki ora ana mergo tangga teparo saling jaga. Heeh iya. Ngono lho Pak beda karo nggone jenengan lawang bukaan sithik ngono lemari ya ilang. Beda nek piyai mriki kerukunane perlu diacungi jempol mergo luar biasa. Tur meling karo ibu-ibu caka mangsa ning nggon ramen-ramen ngene iki lak nganggo gelang kalung mas-masen lak mbebayani to rek. Nggih leres. Oleh lah nganggo emas, nganggo gelang ali-ali, kalung sing gedhe oleh ning golek nggon sing prayoga kaya arisan PKK ngono ora apa-apa to. Lek ning nggon keramaian kaya ngene iki cak kalomong iso ngundang maling, ya to. Dituku emas oleh, ditandakne kalung gelang oleh. Ning kudu ngati-ati demi keamanan Pak Bu, Mbok De. Aja nganti tuku emas mok dandakne kalung gelang ali-ali. Untuk keamanan tuku emas dandakno untu. Ben slamet tok. Oh iya. Ora enek critane wis dhisik nganti saiki ngobok-obok cangkem mok maling ki, iya ta? Oh nggih. Nggih leres mriki leres. Lah iya. Nuwun sewu Budui. Gelang kalung ditetek gantos untu mawon Budui. Untune sik ganem kok. Mosok arep digawekne untu ya ora. Keamanan. Ning mboten alhamdulillah. Iya. Dasaripun nuwun sewu, limbuk cangik niki kinarya perlambang. Perambange apa? LIMBUK limbuk. L linambaran, I ilmu, M menungso, B bisa une urip kane kepenak. Linambaran ilmu menungso bisa urip kepenak. Kuwi nek gelem ningali limbuk. Wah, nek cara kowe, cara versi agama LIMBUK ki yen artine dhewe. Napa niku? Laksanakan ibadah membuat bekal untuk ke swarga. Amin Allahumma amin. Amin. Lah kuncine wong urip lak kudu ibadah. Leres. Nah, sesuai dengan agama dan kepercayaan masing-masing. Nggih, mergo urip ki nek nggur golek donya entuke ya mung dhuwit. Ning nek golek akhirat insyaallah donyane katut. Ngoten iki nek ra bolo ora tak omongi kok. Nek kene ora mungkin iso kandha ngono, jek akeh maksiate. Nek kula pun beda. Sapa? Mboten kula. Kowe ngelokne aku. Mboten mosok ngelokke jenengan niku piyai luhur. Jenengan niku sing tak pundi-pundi. Wani ngelokke ceklong 50 tok asem kok. Ya ora. Bakune intine donga bebarengan Mas Gareng. Dongamu apa kanggo masyarakat sing tumplak blak ana ing lapangan kaya ngene iki. Nggih, siap. Ya dongane sing bener lho. Sing pas sing ikhlas. Nggih ngosik kok Pak, jeneng kula mikir nang donga ki nganggo mikir kok. Heeh. Nek nganti kleru kowe iso dibandemi masyarakat kene. Nggih, siap. Kudu bener, mergo dicucukke lek urunan 50.000-an. Iki kabeh pengin dongamu, ngono lho. Heeh. Pun Pak ndonga piyambak nggih. Nang apa? Jenengan ndonga piyambak. Lah wis aku. Lah aku anggere sing ndongake jenengan sekali kok. Wong iki mbok beri kesempatan kita untuk bicara. Oh silakan. Mbok aja ngoten niku to jenengan ki. Oke, silakan. Rumah saku apa kalah bagus apa piye to jenengan ki? Bagus kalah bagus piye wong raimu putih tok kaya. Alah jenengan sing disanggur putihe kok. Heeh. Raiku putih tak klithak ketok baguse kula. Kula niku nek bagus-bagusan nek fotoku dijejerke meh setara kaya Mayor Teddy, Pak. Jejer ngoten foto. Ya ya ungkal. Ungkal wong ngarep iso landhep. Iya. Dongamu apa? Kanggo warga masyarakat sing sepuh, sing enom, ibu-ibu, bapak-bapak, apa sing komplit lho iki. Mergo sing rampung komplit, Karang Tanwa ana, perangkating desa ana, masyarakat ya pirang-pirang.
Pun. Wis. Engko ape omong celone. Ora. Iki tenan iki. Mun aku piyai kok iso. Apa ndek lara omong apa piye to? Lah wong dalange sing dibayar ki omonge iki kok. Omong sok nggih. Heeh. Apa nek ra omong ora dibayar? Ya ora, mosok dalang kok bisu. Oh iya, Dik. Wis manut jenengan. Lah iya. Mula limbat kae ya ora iso ndalang. Heeh. Alah lali to. Jenengan ngregon-ngregoni kok Lah aku wis meneng ae lho. niki ujube sedekah bumi. Heeh, bersih desa. Bersih desa wis Ya. muga-muga sing sami rawuh sing do utang iso nglunasi. Amin. Sing do lara enggal do mari. Sing do kerja mundak gaji. Amin. Sing Joko Perawan iso ndang entuk rabi. Ah. Sing tuwa-tuwa gek ndang do anu. Muni mati ya. Wajah ndasmu. Ngoten niku lho, nek wong donga Ih kabeh lho lek ngomong. nek wong donga aja diselani kok. Disani piye? Sing tuwa-tuwa gek ndang do munggah kaji. Amin. Sapa mau muni mati? Sembrono ndisi kersane dagelan iki apik. Heeh. Tegese mati ya oleh ning mati sengkolone, mati godha rencanane, mati cilakane mung karek berkah lan sehat lan warase. Amin amin ya rabbal alamin. Ah, Wis mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh pikantuk berkahing Gusti wujuding wahyu kanugrahan katentreman manjinga sak keluarga lan sak garwa putra miwah para putu ayah lan buyut canggah. Amin Allahumma amin. Kabul kajate kasembadan cita-citane dawa umure cepak rezekine cepak jodone adoh bilahine adoh sengkalane. Amin Allahumma Amin. sing muni amin banter tak dongakno kalunge sak tampah-tampah. Amin Allahumma. Amin. Nek sing munine kok birik ya gur sak cawik-cawik. Oh, apa wis sak cawik kuwi? Bih, mosok mboten paham cawik. Ora kene ra paham sak cawik ki apa? Niku lho Pak, gelas wedang isore enten bunder cilik ini. Kuwi lepek ning kene. Apa? Lepek. Ula nggonku cawik kok. Ning kene cawik ki ngresiki apa ya pil omong. Angel aku ngomong ya. Niko pakai i. Heeh. Cawi. Heeh iya. Iki cawik pakai e kok. Oh alah iya. Kasanah bahasa gak paham blas jenengan iki. Heeh. Iki mula anu Mas Gareng. Pripun. Sesuai karo permintaan dari panitia. Nggih. Kuwi dadi asline sing dijaluk lakone kuwi Gandamana Luweng. Oh, Ning setelah dirembuk dan dimusyawarahake kelawan para mini sepuh, lakone diganti Bima Labuh. Ya, iki untuk percontohan para muda-mudi utawa karang taruna sing gelem labuh marang nusa bangsa lan negara. Amin. Dadi iki bengi lakone ora mung siji, kepara iso papat. Oh, Banjaran. Sore mau Bali Sigolo-golo. Terus niki Eko Cokro. Nggo bar niki napa? Gandamana Sayembara. Weh, bar niku. Babat Alas Monomarta. Terakhir Bratayuda Jaya Binangun nek wektune nyandak. ya upama ora nyandak tahun ngarep melih, Pak. Iya. Gur pira to ngragati dalang niki? Wong sing larang tak andake ora ya gur bintang tamune loro tok iki to asline. Nek dalang murah le, dicicil ya iso kok. Nggih. Mosok dicicil saged. Dicicil pindho wong Pak Lurahe pertama DP terus ki mau pelunasan. Ya niku ora nyicil, Pak. Nyicil kok ngoten. Ning ya alhamdulillah muga-muga dadi sedulur sing berkah barokah. Sedulur donya, sedulur akhirat. Mergo dongane sedulur kuwi luwih mandi ketimbang apa wae. Nah, ngoten lho Pak. Niki alhamdulillah tenan kok iso sowan mriki. Nek kula dasare lagi sepisan iki Pak, jujur nembe sepisan iki. Teng Mungkung nembe sepisan iki muga-muga janji angger taun ngarep kok kula melih, janji lho niki. Taun ngarep kok kula melih insyaallah tak undhaki 1000. Tak kira dipotong separo. Potong separo kuwi wong taun ngarep kula yo butuh kula suwe gedhe kok. Iya. Boten. Diselingi tembangan Mas Gareng. Ndika dawuh. Iki ana Nawala. Golek mung gegojek antok ndak kurang prayoga. Lah iki saking Mbah Jopo Kak nyuwun lagu Kedanan. Ana 100.000. Serakinan. Uga saking Pak Rin Blantik Kambing. Ya, besok Pokak lagi Nejasa nyuwun gending kangen. Nah, iki. Kangen ku tanpa upama ngono kae.
Mumpung iki ana genduk Lintang Kairo. Nah, iki. Nggih. Heeh, ya. Diaturi anu ya, supaya jumeneng ya, Mbak Lintang ya. Sendika. Nah, ya disupporti musik, Cok. Nah, supporti musik nganggo musik karo gamelan. Oh, ngono ah. Genduk Lintang Kairo. Aku sore mau ora ngerti nek enek bintang tamune Genduk Lintang Kairo, tak ngerti ya mung gareng tok. Oh niki mboten gawan jenengan berarti. Mboten menika saking panitia. Saking panitia. Ya. Yo, support musik Mas Joro, yo. Sugeng dalu Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Nduk Lintang. Nggih, nuwun sewu. Nggih. Pun dangu mboten panggih jenengan. Diomongi ya. Kangen lho kula Bapak. Napa nggih? Nggih. Ya sampeyan yo tanggapane yo ora tau leren. Alhamdulillah. Ora mung ning Nganjuk Kediri tok ya saiki tanggapane tekan Jogja barang luar biasa. Alhamdulillah. Panjenengan kok Semarang? Wah aku nonton streaming kok. Oh sing nika. Heeh, nonton streaming. Aku ya seruang-seruing krungu jare arep dipek dalang kowe. Saestu lho Pak niku Pak. Pun pandanganipun panjenengan nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Wis mok pikir tenan wae urung. Kowe arep milih bojo seorang dalang wis mok pikir tenan urung. Sampun Bapak. Sampun. Nggih. Miturut kowe keluyane dalang ki apa? Dalang. Kok mok pilih? Kok ora milih dagelan? Lah boten dagelan iki enek opone ngono. Wah, Sik ya Mas ya. Wis Aku milih dalang ki sampean ngerti Mas? Piye? Dalang ki ganteng, dalangi ganteng. Pinter, cerdas ya toh Mas. Berbakat. Iso nyenengke masyarakat Mas, iso ge guyu masyarakat, terus kurang apa meneh? Sugih, Sing kleru iki kowe. Kuwi sing mbok pikir gur sisi positif tok. Nah, Coba goleki negatife. Dalang kuwi lah nyambut ke jam piro? Jam 8 wis munggah Jam panggung. 8, Medun panggung jam piro? Jam 4 esuk. Berarti nek jam 8 teko jam 4 sewengi muput teko omah mesti karipan ku mesti bubuk teko jam 2 sore mongko jam 3 budal lunga. Terus leh acara nggarap PR jam piro? Lah ora penak dagelan. Aku munggah jam 11, jam 2 medun teko omah istirahat jam 6 wis tangi siap nggarap PR. Nah, gak penak duwe bojo dagelan nih Mas. Lah kok ora penak? Lah kok lek pama aku dijak guyon dagelan terus pama aku duwe bojo dagelan, pama aku duwe bojo sampean ya Mas ya. Terus aku sampean jak guyon terus, ora dikira ngedan aku guyang-guyu terus bedino. Lho. Jaluk emas. Gitu Pak nggih. Heeh, njaluk kon-kone emas malah dijak Malah guyon. dijak guyon. Heeh, njaluk pengen dukone sepeda motor, dijak guyon. Kapan? Omah dijak guyon lah, kapan seriuse ngono kuwi? Lho, ning kan sapa sing gelem guyon uripe bakal dawa. Ning nek entuk bojo dagelan gak tau guyon uripe cekak. Wah, andani yo penak bojo dagelan. Nek gak percaya ayo coba rong sasi yo. Bojo kok dicoba. Ayo, tak kandhane bojomu lho wing kok. Lah, oh bojoku rodok budek kok. Oh, bojone budek kok bangga lho. Sapa muni amin mau? Amin lho, diamini Bu Dwi lho. Ora mandi wong gromongan dagelan kok. Heeh, tetep milih dalang, ya toh? Dalang iki berwibawa. Ya toh? Terus apa tanggung jawabnya gede. Tanggapan terus. Duite akeh. Nek pas payu. Nek ora payu ya mrongos. Alah, Pak Tiwas kula niku pun pede lho, Pak. Lah kabeh iki lak dalange rezekine dhewe-dhewe to Nduk Tang ngono lho. Ning diajab kabeh iki iso ndedonga lan budidaya. Budidaya leres sanget, Bapak. Iso nyenengke ya lek pomo wis sampean nyonto Kakang karo Bu Dwi to. Nggih. Nyambut gawe bareng. Jan
mesra sekali panjenengan kali Ibu Duwijan lek arep menggah panggung ngono kuwi mlaku bareng tunuk-tunuk ngono lak yo mesra ngono to Mas. Soswit lek ora koyo dagelan ngene iki guyang guyu tok iki gak yo apa. Budar ora kowe. Ayo. Gak soswit belas. Kowe sing mbok pikir grup ketoke penak. Lho kan soswit bahagia nggih Bapak Ya, nggih. ya, bahagia. Bahagia. Duite akeh bahagia reruntungan. Ngono lho Mas. Ora kabeh sing duwite akeh iki bahagia. Ngono. Contone. Contone. Ya, lah nek dhuwit motongi panjak-panjak kuwi po berkah Mas Sam. Mending dagelan gak tau motong sapa-sapa, duwe ijen asli halal murni, lahir batin. Piye ta iki? Rene jane? Adil, Jauh, Piye jauh, ta iki jauh. jane Tak iki? griaji cangkemmu. Alah aku ngerti kuwi regane 10.000 kuwi ning kono mau. Ayo serba 10.000. Penak bojo dagelan. Ayo to Nduk, untuk golek bojo dagelan ya penak asli. Bojoku lho keteko saking guyang guyu ae penak. Lah bojomu gendeng kok. Lah ya kuwi makane aku mau. Jenengan nek nyawang nuwun sewu Pak Kangko kalih Bu Kangko saking nggon transit melampah bareng digandeng. iya Rumah kan? samu seneng. Iya Mas. Rumah samu seneng. Iya, Mas. Kuwi Ibu jroning ati anu ya Nduk sakit. Hah? Saestu Bu, mboten lah Mas, ora Mas. Alah. Kelakon lho Pake karo Buke. Ngopo? Omah-omah jenengan pirang tahun? Wis 19 tahun. Duwe putra pinten? 3. Loh, Putrane ngantek 3, meteng dhewe gak karo kono. Sik cangkemmu tak. ngono iki Ya piye cok to, Mas? sisan. Iki metenge karo aku. Ora mungkin. Iki lek rabi aku tahun 2006 ya Bu ya. 2007 bayi ya Bu ya. Diomongi aku ces pleng. Gawe metenge karo aku. Ora mungkin meteng. Ora usah gawe-gawe. Lah jenengan tanggapan laris terus sik metenge kapan iso bareng wong loro. Meteng dhewe. Jenengan meteng napa gandeng wong loro? Ngono wong loro tengi gandeng ngono. Siji Mas. Lah yo sing meteng sapa? Budui. Lah yo kono ora meteng. Pak Patre dagelan iki rada gendeng nggih, pun mboten usah di nganu ngoten. Lho nek dagelan waras gak payu, Nduk. Wis golek dagelan sing waras gak payu. Oh, berarti meteng dhewe ya. Meteng dhewe gak karo jenengan. Oh iya. Jenengan gur titip saham. Mas, lek sampean dagelan gendang terus sing nimbali mriki jenengan sinten? Aku sing nimbali, Pak. Lho berarti jenengan sami mawon ngelokne Pak Dalang no. Lho. Sing kandha ora sapa? Kono yo gendeng lho. Ah bener. Lho, Aku ya gendeng Nduk Tang. Nek sing gendeng ora aku tok. sinten? Ya gone ya gendeng enek dalang gendeng kok ditaburi. Loh, piye iki? Loh, Lah, kandhane iki kok. masalahe Mas. Wis ngerti ngene iki gendeng ya. Gendeng. Terus Ditabuhi. Sing nimbali awake dhewe piye Mas? Kok iso nimbali awake dhewe jare awake dhewe gendeng Mas? Ayo muni gendeng kowe ora bayaran ayo. Masyarakat lagi sing bayar. Aku bertanya loh ya Mas ya. Heeh. Aku kan Dalange bertanya. gendeng ya gone gendeng, sindane gendeng dagelane gendeng. Lah, Terus sing jaremu nanggap gendeng. Jaremu gendeng kuwi mau. Ya toh, aku kan bertanya Mas ya. Sing nanggap ki bijaksana. kok iso? Kok iso? Ngerti wong gendeng diklumpukke dikei dhuwit ben iso urip. Lah wong gendeng nek gak jenengan kei dhuwit uripe piye jajan? Iki lho nek ora dikei dhuwit jenengan, pendak esuk gur nabuhi kentongan ae. Nanti mang nabung ndasmu. Lah kok mrono parah lah kiai kene iki jan luar. Anu Mas Gareng Mbak Lintang. Dawuh. Mbok menawa ndak kuat diempet. Lurahe ngangkatan. Nggih. Kuwi nek arep munggah ora apa-apa. Oh, nggih. Mbok menawa kersa lho. Mawon nggih, Pak. Kepepete apa ora nembang ya manjeri lah dalange. Masa wis pesen tanggal rong dipanjeriane ngono lho. Lah iya. Ampun kuatir nek kalih Pak angkatan niku. Iya. Monggo Bapak angkatan menawi kersa minggah. Mboten, namung guyon kok, Nduk. Tang. Nggih. Aku wis enek sing ngurusi bab keuangan karo Mas. Kami tuwa Kemloko Legi. Nggih. Wingi nek dawuh aku nalika aku bentas ana ing Kemloko Legi Rejoso. Dene Pak Lurah ngangkatan insyaallah mengko tanggal 28 Agustus 2026 ya wayangan ana ing Balai Desa. Ya, ngono ya ya. Heeh. Nek ora nek pergantian kok bintang tamune genti. Oh, iki kene wis lintang, heeh. Sombet insyaallah nek dikersakne Gusti Allah iso kasempatan bintang tamune genduk Niken Salindri no. Oh, ngono ya. Nek tanggale kosong ya, heeh. Ya, heeh. Mosok gak nggih gareng, Pak? Mosok gak nggih gareng? Kurang nganggo gareng. Lah ngopo? Jane rakitang urunan 5.000-an gareng lho mangkat to, Pak.
Boten iya. boten. Nduk Lin, Nggih. iki ana sing nyuwun tembang kangen. Nah, Tembang kangen. mboten gendinge kangen. Oh, kangen. Kangen. Nyuwun dipun bawani komplit Pak Kangko, nggih. Ya, coba bawanono. Kangen apa kowe sing bawa reng? Gentenan karo Lintang reng. Oh iya, Gandrunge Lintang. ayo Mas. Sendika. Mosok ora iso. Ya. Oke wong ayu. Cara kembang ki Lintang lagi mekrok-mekroke lho kuwi. Pengen roh lek mekrok aku. Irunge iku lho. Nek Lintang dadi kembang kowe dadi apa? Ah dadi kombang lho, Pak. Oh, Tak iya. entup. Ya, Asik. pokok aku serasi ya Mas ya. Asik, Lek siap. aku jadi baju. Aku dadi benike. Oh, benih. Kan selalu nempel di hatimu. Lek aku dadi ambulan. Ayo. Dadi apa sampean? Ora to, wong kata-kata liyane kuwi ya akeh lho. Loh kan kita harus serasi to Mas ya. Wis serasi nek kembang kombang, Heeh. nek klambi aku dadi benike kan ya Iya. patut to no. Nah iya lah kuwi mau ben serasi ki piye? Aku kan jadi ambulannya. Kamu jadi apanya? Yo betul Pak Wi. Apa? Mayat. Mayit. Dadi sopir. Ya serasi ngono kuwi. Aku go nyupiri kowe. Kok terus tak cekel pedale tak lebokke zlep. Ah asik iki. Mlebu gigi siji maju buanter. Yo. Nyandi. Nek ambulan arep nendi yo ning rumah sakit to. Iya. Ayo Mas. Ayo bawanono suaramu reng. Bawa. Nah, ya. Oke, semua para pemirsa harap tenang, didengarkan, dicermati. Oke, siap ya? Siap? Oke, 1, 2, cekrek. Oh tak kira apa bawa loh Mas. Kangen tanpa upama. Tepuk tangan. Halah. Suaranya apik juri ya. Juri apa? Juri apa? Masya Allah, juri mau copat Pak. Kowe kuwi. Lah, dek esuk juri mau copat kecamatan, sesuk 17 juri mau copat kabupaten. Aku juri mau copat to. Mosok suarane elek geser. Lulusan isi ndi to jane? Isi aku saiki pindah, Nduk. Pindah nang ndi? Undip. Universitas Diponegoro. Hah, ngawur jenengan iki. Undip ki apa? Universitas di Purwodadi. Apa ya enek Universitas Purwodadi iki lho. Dosane ibuke Mbak Cumpe lho. Bu Siti jenenge. Masa Ibu Jempe Siti? Siti yo, Bapaknya jenenge sapa? manto copet. Sapa? Manto copet. Kok iso delok manto copet? Mergo sak RT niku jenenge manto enten 3. Heeh. Sing setunggal manto tukang kayu, Heeh. sing kaping pindho manto becak. Lah sing ketiga niku Bapak Cumpe. Manto? Copet. Mergo biyen nom-nomaning ganteng iso nyopet atine wong wedok-wedok niku lho, Pak. Iya. Untung mbok kira tukang nyolong. Yo ora mungkin. Mboten yo, Pak yo. Mboten yo. Sing nyolong genah kowe no yo. Mung sliramu kang dadi dalenging hati. Kowe pomo anu nduk tang. Nggih. Pomo milih gareng kuwi pas jane. Kuwi yo iso ndage, yo iso ndalang. Aku kok, Dek. Tapi kula mboten no, Pak. Lah ngopo? Kula sing nika mawon. Oh sing nika. Nggih, kuwi wis duwe bojo kok ya tang. Lah nggih. Ah golek sing nom-nom akeh ngopo golek tuwekan. Lah iya. Lah. Tuwek-tuwek jek jos Nduk masamu. Nyambut gawe ini lho, Oh Pak. nyambut gawe. Wong ayu, Dalam. senadyan ora kabeh kembang bisa tandha tresna ning mawar kae iso. Senadyan kabeh tumbuhan ora iso urip tanpa banyu, kaktus kae iso. Senadyan akeh wong wedok ora iso ngluluhke atiku ning kamu bisa wong ayu. Mas. Lanjutkan. Selawas anggan kunangga seliramu. Piye
tangane iso empuk ge alus sing ngene. Ya iya no. Ya Allah ambune. Apa Mas? Marung wijik to, Nduk. Loh, wangi to? Wangi opo mambu grehasen no? Kok wadake wangi lho Mas, aku mau wis semprot parfum wakeh lho mau. Mosok to? Heeh. Jajal. Masya Allah. Alah. Ilih, bayaran dagelan rasa piro Pak? Batine yo ngono kuwi tok lho, ngono kuwi asline. Lah ya. Sopo mau bati gareng mau muni sapa mau? Yo bener kok. Rasa kangen. Yo, apa ya kuwi mau lirik apa ya? Kok balik ngarep dhewe ne? Kok iso? Ngeling ngono. Aku grogi wong ayu. Lah napa? Lah kulin aku nek ning omah nyawang ibu Rikala jaman kepungkur. Hei Lintang, seliramu. Niki bawa guyang-guyu piye to? Seneng atiku wong ayu. Iso cedak lan siramu. Pak medeni, Pak. Heeh, kaya gendruwo. Lah nggih. Seliramu nate ngendika tresno lahir terus sing bareng awake dhewe gandengan budu aku ya iso. Ora meri to Bu bagane dhewe. Ora kok aku ora iso, aku wis tau. Malah ora Mas, meri. wis katam ya Mas yo. Wis katam. Sopo? Yo lek Ibu. mesra-mesra ya. Ibu le mesra to? Nggih, ibu kalih bapak to, Mas. Lek sok tau ora kober. Sing lanang lari sira umum, sing Kok wedok lari micin sira umum. ngono to? Lek petuk ya opo? Oh bener, heeh. Ngono kok iso meteng lho gumun aku. Ya iso. Mosok suntik. Apa? Ibu ngendika sithik gak jelekit Piye? ning mobil. Heeh, pancen mobilku tek is lambu kok. Ora, aku terus bayangke sing nyopir aku, Pak. Kowe ora keblebeken. Yo, buka celuk sik, Nduk. Dimanggaken. Pitong sasi lawase Base, Mas. mong sliramu wong bagus Campur sari. dadi ati renani mong tansah impi-impi jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya Mas ya tak jalani ngelingan rikala jaman semono seliramu janji aku setia ngenteni lahir batin tresnaku terus sinati kangen wong kangen ini rasane rindu-rindu wong bagus kuwi tak tunggu wong kangen apa tandani rindu-rindu tambani kudu ketemu kelapa muda inai tinggal Iya, Om. Makanono aku kang undang kasmaran Men gayeng men disusul karo Neha. Neha. Dangdute wong loro. Yo, timpung dangdut, Mas. anti nusadani wong Neha. kangen
Iya. Jokorjo bersama Semando Kairo BH bisa meneh Mas.
Nduk Lintang dan istirahat sik ya Mas Dareng. Ya rek sendika.